Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, kepiye kabare? Mugi-mugi sehat nggih. Dinten niki ayo sareng-sareng sinau basa Jawa yaiku geguritan. Nah, geguritan dalam bahasa Indonesia disebut dengan puisi. Geguritan artine yaiku salah sijine jenis karangan sastra Jawa. Tuladha geguritan. Tuladha artine yaiku contoh. Berarti contoh geguritan. Ayo sareng-sareng maca geguritan ing ngisor iki. Negara mawa tata, aja dumeh bisa catur. Catur tanpa iling pitutur. Aja dumeh bisa matur. Matur tanpa rasa nggawe akur. Catur iku kang pitutur. Matur kang bisa nggawe akur. Eguh pakewuh ungguh-ungguh kang kudu tetep direngkuh. Negara mawa tata, desa mawa cara. Tata negara kita iku kang paling utama. Jinunjung ruyung tanpa ujung kang gawe Indonesia pinayung. Sadurunge gawe geguritan kudu ngerti isi utawa karepe geguritan. Tuladhane yaiku catur iku kang pitutur. Tegese berbicara itu yang baik. Jadi sebelum kalian membuat geguritan atau puisi, kalian harus mengerti isi atau karepe geguritan sing arepe digawe. Cukup semanten materi geguritan dinten iki. Tugase yaiku ngerjakne ning LKS halaman 8 lan gawe puisi utawa geguritan basa Jawa.